Podang kuning request sinten? Bapak Soeharto. Monggo. Masuk masuk. Aduh duh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat makan, selamat makan. Monggo, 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 monggo. Pak Ijo, Pak Ijan ora kerja, ora jajan. Ayo. Esuk kawan neng omah, wis ora kerasa. Monggo, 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 monggo. Bapak sing minta, bapak yang minta.
Pak Bosku. Monggo Bubuk Asmoro, permintaan suami tercinta. Ayo, yang minta jenengan turun ayo. Garap koplo Mas. Garap koplo. Bubuk Asmoro yuk. Kebak tulisan tondo tresno dek uga kasih sayang Shalalalala shalalalala Bubuk Asmoro ingin kae tanggo atur tresno Oke bos Ini Bubuk Asmoro permintaan nih suami tercinta. Mintanya digarap koplo saja. Ternyata kalau jodoh tuh nggak akan kemana ya. Iya. 2 tahun yang lalu masku itu tukang nyawer awake dhewe sak dadi manten. Yes, pokoknya doa terbaik. Amin. Mudah-mudahan bahagia dunia dan akhirat. Insya Allah mendapat rezeki berkah barokah. Betul. Bisa ibadah ke Mekah. Amin. Betul, dan kita tuh patut mencontoh kedisiplinan juga kebersamaan juga keuletan Pak Harto dan Ibu. nggih. Bisnisnya juragan tambah, bisnis tambah tapi luar biasa. Putra-putrane lu guru kabeh, Mbak Amin, Kamel ya guru, alhamdulillah. Mbak Risa juga guru ya. Guru. Maka tadi murid-murid pada datang tadi do dada-dada. Ibu guru numpang makan. Dimas, nanti Ije. Bapak minta kamelia. Oh siap. Nggih, Iya, Pak nanti Harto. dikacari ya. Ya, tintakan dulu Bubuk Ya. Asmoro. Catetan sajroning ati Nora luntur saya merah aku kowe dadi garwa marga leren ning Bubuk Asmoro.
nganggo kasih sayang. Shalalalalala, shalalalala, jenenge Tanpa bantal bote ke taman asmara buka wiwit biyen omah kosake aku pokae kaya wangi dik. Nanti habis ini tetap somanya masih di sini, lagunya Bapak Harto masih ada Kamelia. Kamelia. Tetap bangun Ibu ya Allah. Sajroning ati ora luntut saya aku kowe dadi mergo apa Tetap di sini masih ada Kamelia. Oke, yuk musiknya yuk diputar yuk. Zoksa, zoksa. Iki lho, di request karo juragane sayur mayur sing ono bayaran lama. Ibuku sayang, Bu Aja Sopo? Suwarti. Iya pancen bener. Tak puter ya, Bu. Sawerane ditransfer nang rekening Pak Gino. Paijo, paijan ora kerja ora jajak. Pancen abot dilakoni. Urip ijen. Rina lama Emang gak oke ya? Mbak Ayu, jangan patah hati. Aku siap jadi pengganti. Aku setia sampai mati. Ireng-ireng dudu ketan. Ayo bareng urip bebrayan. Ayo bareng urip bebrayan. Mbak Ayu, janganlah ragu, jangan bimbang dalam hatimu. Percayalah kepadaku. Nganggo blangkon sorjane kuning, sing wis kelakon jok dipikir maning, jok dipikir maning. Ayo. Mas, Apa sayang? Bu E lho. Bu E. Apa? Mesam-mesem wae ket mau lek nyawang. Kenapa Bu iki mesam-mesem? Sebabe Mergo gadah lambe. Lah nek ora pas sakit mesem ya Bu. Aku ora takon lho tenan lho. Mergone kagungan bibir. Oh, jadinya Kalau nggak terus ada mesem, bibir nggak nggak bisa bisa senyum. senyum. Adakah bibir yang lain bisa tersenyum? bisa. Bisa dong, ya kan? Bisa. Oh, dia nggak tahu. Bibir yang lain. Nah, Ibu, mboten tuh mau joget to, Bu E? Oh, mangke mawon. Soalnya neng tasnya iki kok ketoke abot-abot. Alah, alah padune modus. Ra percaya ngendikamu. Kabeh mau mong seneng. Wiwitane
jangan patah hati. Aku siap jadi pengganti. Aku setia sampai mati. Ireng-ireng duduk ketan. Ayo bareng urip bebrayan. Ayo bareng urip bebrayan. Alam Mbak Ayu, janganlah ragu, jangan bimbang dalam hatimu, percayalah kepadaku. Anggo santon sorjane kuning, sing wis kelakon jok dipikir maning, jok dipikir maning. Maneja percaya nganti Wiwitane sayang, bangkasane habis manis sepadi bunga. Dede Tejo dari Skematos Bandung. Pak Nok, Ya Dek. nderekke Sugeng Kundur keluarga besan dari Purworejo. Oh nggih. Mugi pinaringan selamat nyantos dumugi dalam Purworejo. Amin. Dang, dung dung dang. Dek, apalke ya? Iya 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 iya. Kowe dhewe boyo lali to, njaluk lagu iki to. Aku iso gete ora apal. Sing setahun suwe lawase kuwi to. Oh. Pak Yanto musisi. Paijo, paijan ora kerja, ora jajan. Samindu suwe lawase. Kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu po pujanku. Ati susah mong kangen seleramu. Pak Wagiman. Rena wengi tak anti-anti. Ati susah nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari. Hamung sira bisa nambani. Pak Wagimin. Sugeng rawuh yang ben rawuh. Ya, tak kenal ke Pak Haji ya. Pak Haji yang mana? Nah, ini Bu yang bukan Pak Haji yang bukan sarungan. Oh, niki katokan. Nah, ini katokan. Pak Haji, sugeng sonten Bapak. Nggih. Ya. Pak Haji sinten Ya menika? kenalan sendiri no. Bapak asalnya sinten Bapak? Sik to. Sik. Ketoknya aku wis tau disabar mbek iki ketoke iki. Ya Allah, Pak. Nya, masa lali 2 tahun yang lalu. Lho makane Pak mbok disabar melih ben aku eling, Pak. 2 tahun yang lalu maksane masa Iya. ya lali. Di sini juga kan Pak. Ya, ya. Kandhani kok aku ki kok nggak asing gitu loh. Pak. Pak Haji jenengan mboten nyabar Pak niki, Pak. Wis pokoke ning kene wis to. Pokoknya aku neng kene wae lah. Ya wis ndang. Pokoke penak-penak adem. Aja semelang Pak Haji. Tresnaku Aku ini
Pak Jinoto Bali. Oh Pak Jinoto. Iya. Rasa kangen ra bisa mari. Siapa lagi? Amung sira kang bisa nambani. Niki juragane toge. Nggih to, Nggih. saestu to, Bandar toge. Menika Sing- Bapak, Nggih. Oh nggih Oh, ini siap. juragan Lagune semua. napa mohon izin menika lagune napa? Lagune apa, Pak? Bapak kene ngertine mbok joli kopi yo, Lah, kopi sing- apa wae nek iki. Nah, oh. Bosku, itu. biasanya sacet-sacet lho bosku. Nggih, biasanya bos niki sacet-sacet niki. Lagune napa? Jenengan kok biasane ki lho. Dereng, Mbok sakniki to, Pak. Tiwul Gunung Kidul. Oh siap. Ya, Aja semelang wong bagus. tresnaku lek sumbas, go santen sumbas. Dirwuledek sebangun. Terima kasih matur Nggih, Pak Jinoto sebangun nggih. Dadala. Iki sak rombongan lho. Wis wajine tansah dielingke, wis wajine lakoni dadi lakona sumandang wayahe sembayang natapi wajib dawuhe pangeran sholat ati ngakei agama memang waktu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan sing tumainah lebih sempurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar Sholat saya tinggal doke tindak mungkar. Maghrib lan isya jangkepe Prayogane ditambah sholat sunahe. Ojo sembrono iku perintah agama. Eling kono ning donya mung sedina. Sabar lan tawake pasrah sing kuwasa. Yen kapare besok unggah suwarga. Trio Ganas Indonesia sampun nggih Bapak.